Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab. Nafa'anallahu bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. In kana qamisuhu qudda min qubul fa sadaqat wa huwa minal kadzibin. In kana yen ta ana apa qamisuhu gamise Nabi Yusuf ana iku qudda disuwek mingkubulin saking arah mburi, ae tegese saka suwek min kodamin, jadi saking arah ngarep terus disuwek saka arah kodamin, saka arah ngarep. Fasodakot mongko bener sapa Zulaikha. Ae tegese fakot sodakot mongko temen-temen bener sapa almar'atu. Wong wadon sing dimaksud wong wadon iku Zulaikha. Wa huwa utawi Nabi Yusuf iku minal kadzibina, setengah saking golongan wong kang goroh-goroh. Fi qaulihi ing dalem pangandikane Nabi Yusuf. Hiya rawadatni. Sing Nabi Yusuf ngendika hiya rawadatni. Hiya utawi si Zulaikha iku rawadat arep ngeruda peksa sapa Zulaikha ni ing kula. Iki penjelasan ayat, asli ayat ning nerangke omongane si bayi umur 2 sasi sing dadi seksi niku. Mula niki real, artine real iki jan cetha jelas kenyataan. Cetha jelas kenyataan. Wong nyatane ayat, mlebu ning ayat. Ana bayi umur 2 sasi dadi seksine Nabi Yusuf tenan nek niki. Dan kejadian itu memang ngono kuwi. Mula terus diterangke ning ayat, nek pancen gamise Nabi Yusuf niku disuwek utawa kesigar saka ngarep min kodamin, saka arah ngarep. Berarti sing bener Zulaikha. Fasodakot
Lah kok iso bener? Lah ya gampangane Nabi Yusuf nyerah terus Zulaikha gemang dipepet. Dipepet terus tangane Zulaikha nyekel klambine kok. Nyekel klambi kan otomatis saka ngarep. Wong iki Nabi Yusuf mepet terus Zulaikha gemang. Dipepet terus neteki ngene kae lho. Ngene kae. Pokoknya neteki lho tetep dipepet. Aku gondolan klambi ngarep, gamis ngarep, tetep diruda peksa karo Yusuf. Lha terus dijoroke ngono suwek saka ngarep ngono lho. Iki critane ngono kuwi nek pancen saka ngarep, suweke ngono lho iki. Nek suweke saka ngarep ngono kuwi berarti sing nyerak, sing ngoyak, sing mepet Yusuf. Sing bener Zulaikha niki. Berarti Yusuf wa huwa minal kadzibin. Setengah saking golongane wong sing goroh nek suweke saka ngarep. Ning nek suweke saka mburi wa ingkana lan jenta ana apa komisuhu gamise Nabi Yusuf ana iku dadi suwek min duburin saking mburi. Tegese min khalfin saking mburi fakadzabat mongko goroh sapa Zulaikha. Tegese fakot kadzabat mongko temen-temen goroh sapa almar'atu iki wadon fidak waha ing dalem pengakuane dheweke. Wa huwa utawi Yusuf, hale utawi Yusuf iku minasodiqina setengah sangking wong kang bener, setengah sangking wong kang jujur-jujur fi qaulihi ing dalem ngendikane Yusuf hiya rawadatni. Ning nek suweke kok saka mburi. Ternyata suweke gamise Yusuf niku kok mburi. Berarti sing goroh Zulaikha. Sing goroh wong wedok niki. Nah, iki. Nek ten tafsir le nulis almar'atu wong wedok. Ora langsung nundes jenenge ora niki adab tata krama. Mesake nek langsung dijujuk jenenge ngono mesake. Tur wong niki sing ngomong bayi kok. Dadi ora kenal jenenge mula berarti sing bener si wong lanang utawa si wong wedok ngono, gandeng sing ngomong bayi. Mula nek ngantek suweke saka mburi berarti sing goroh kuwi wong wedok iki len ngaku muni arep diruda peksa, len nuduh Yusuf arep ngruda peksa goroh. Nek suweke saka mburi. Lho kok iso lah ya dilogikawe sing ngoyak sing wedok. Sing lanang mlayu ngedok. Kecekel gandeng doyak karo mlayu niku rak ya sing ngoyak mesti nang mburine. Lah mosok ngoyak nang ngarepe. Ora lembayangke dong ora jenengan lembayangke. Sing jenenge doyak mlayu sing doyak ning ngarepe sing ngoyak ning mburine. Jenenge we ngoyak mesti ning mburine. Lah meh kecekel ning ternyata saka mburine iki jenenge we wong ngoyak kecekel gamise. Ning tetep sing doyak mlayu gamise gendoli suwek ngono lho. Dadi ketemu logika iki walaupun kejadiane ora ana sing ngerti, bayi niki dadi seksi, ketemu logika, ketemu masuk akal. Oh iya, nek suweke mburi ya ora mungkin kok sing ngeruda peksa arep memperkosa Yusuf ki ora mungkin nek suweke mburi. Nek suweke ngarep ngono kuwi ya wong padha karo
sing wedok dipepet meronta-ronta kok suwek ngarepe ning wong iki suwek mburi. Ya iki Nabi Yusuf karo Dewi Zulaikha kok ya nek awake dhewe ora ana sing suwek. Awake dhewe iki ora ana sing suwek. Butuh kabeh. Suwek piye ora disebrot ora digendoli kok. Oleh nyopot we alon-alon gak suwek kok. Gamis larang-larang kok. Nem seket suwek. Gamis 6.50 suwek. Waduh. Tombok iki. Tulisane Elzata. Nek sing kipo kidul suwek ra apa-apa. Gamis ra ana tulisane. Wul-awul ning mancasan kono. Nek ngantek sing suwek iki saka mburi ya sing bener Yusuf sing fakazabat iki wadon fakot kazabat almar'atu. Falama ro'a mongko tetkalane wiruh sapa ngazis ae tegese zaujuha garwa kakunge Zulaikha weruh komisahu ing gamise Yusuf kuda hale disuwek min duburin saking arah mburi wambasan dingetke tenan bar diterangke bayi niku bayine nerangke ngono sik ngajis utawa garwa kagunge Zulaikha ngetke nah jebul sing suwek gamis mburi fala maro akomisuhu kuda min duburin saking arah mburi kala mongko ngendika sapa ngajis laha keduwe Zulaikha sapa zaujuha bojone Zulaikha utawa garwane Zulaikha kitfiru hiya kitfir fakot kotonga mongko temen-temen wis pedhot bisidkihi utawa temen-temen wis mutusi kitfiru fakot kotonga mongko temen-temen wis mutusi bisidkihi kelawan benere Yusuf wa kadzbiha lan kelawan goroe Zulaikha ngendikane innahu sak temene utawi iki kelakuan utawa iki problem ae tegese hazal qazafu utawa qazafa utawi iki tuduhan lahu keduwe Yusuf fi dhamni qaulika ing dalem iki ing dalem susunan tembungmu sing kowe nyusun tembung majaza uman aroda bi ahlika iku su'an ngono kuwi lele maca ngono kuwi nek arabe dadi gaya bahasane wis dadi hazal qad falahu fi dhamni qaulika majaza uman aroda bi ahlika su'an su'an iku min kaidikum nah
ing dalem susunan tembungmu maiku apa jaza uman utawi piwalese wong aroda kang ngarepake sapa wong bi ahlika kelawan bojomu utawa kelawan garwamu ngarepake suan ing elek. Jebul kowe omong ngono kuwi iku ming min kaidikuna setengah saking dramamu utawa rekayasamu. Ayat tegese min jinsi makrikuna saking jenis rekayasamu ayatuhan nisauhe kowe wadon. Inna kaidakuna sak temene utawi kaidakuna to. Inna kaidakuna sak temene utawi rekayasamu wong wedok iku ngazimun gedhe. Diguateke kok jebul suweke mburi. Bar kuwi terus ngayis ngetke Zulaikha karo mlirik wae. Lah iya lho bayine omong manggatekke juragan nek pancen suweke ngarep berarti sing goroh Yusuf sing bener Zulaikha ning nek pancen suweke mburi ayo sing goroh Zulaikha sing bener Yusuf. Gambarane ngaten-ngaten kaya sing tak aturke mau kae gambarane. Dadi alibine kejadian mestine ngene iki dikai gambarane. Oh iya masuk akal kuwi ya. Oh. Gatek tenan gamise dikelilingi wis cethok gamis iki suwek mburi. Lah nek niku gamise kasunyatan suwek mburi berarti Yusuf niku arep mlayu ngedok doyak Zulaikha digendoli Zulaikha. Wong oyak wong gendol iki mesti nang burine sing dioyak. Lah kecekel klambine ning sing doyak tetep mlayu, akhire klambine suwek. Berarti sing salah sing ngoyak. Wah ngerti kenyataan ngono kuwi wis Ngayis langsung melirik nang gone Zulaikha. Ki kenyataane kok ngene iki. Karepmu piye mi? Hele nyeluk mami kok yo Kanjeng Mami. Kok ngene iki piye wis. Nek kowe kok ndek kelakuan kok ngene ning kok isa-isane ngrekayasa. Tok rekayasa ini, tok drama kejadian kuwi iki tok drama. Jan pintermu omongan. Wis ora mbiyen rasake wedok nek kon sandiwara. Memutar balikkan fakta. Wong kok senengane gawe-gawe, wong kok senengane goroh. Andeke sing lanang dituntut. Nek omong wangun kae, wedok nek omong wangun, butuhku iki jujur walaupun dengan kejujuranmu menyakitiku. Wah, wangune ra ilok-ilok. Wong sing tukang goroh wae kono kok makene sing kon jujur iki ra ya. Lah ya niku jenenge mendramatisir kenyataan ngono kuwi. Nek omong wae wangun jebul kur nggo amping-amping. Jujur aja ngantek aku iki ngerti saka wong liya. Wangune pol. Jujur saka walaupun iki engko menyakitkan, walaupun kok ketemune aku nesu ning tak lega nek saka cangkemmu lho.
Iki wong wedoke ora ngaji kok ya. Dadi nyangkem-nyangkemke lanang iki kendele pol. Ora tau ngaji ki wong wedok. Nek sing ngaji ya nggih sing penting nek iso jujur kok ya. Nek biasane nek sing rada nom-nom saya kira celukane ya. Dadi sing penting ki jujur kok ya. Padahal kono dhewe ora tau jujur. Ora tau jujur. Wong tuku gula pasir kok suwene ra ilok-ilok. Iki gek nendi? Lah lemune tuku gula tuku gula pasir bun. Kok suwe banget ki warunge gula pasir endi? Lha jawab yo enting kaya wong ra ndek dosa kae. Ya biasa to ya nek wong wedok iki. Tuku gula pasir kae yo engko terus karo adol cao. Ngobrol karo bakule dilalahi yo sing kulon warung ki nang kono dadi ngobrol wong telu. Le omong ngono ki padahal ngobrol ki ora karo bakule. Ketur yo ora ning warung kono le ngobrol ki wong ketemu nang dalan kae kok. Terus akhire le ngobrol ki nang ngger desa kok. Nang ngger sawah kono ora karo bakule. Karo mantan SMP. Ngopo sampean iki kok terbang-terbung sampean we SD ra lulus kok. SD ra lulus ya ora ndek kanca SMP. Terbang-terbung nek omong le drama wangun kae le muni kadol cao karo bakule padahal mandeg nang ngger desa. Ngobrol mbuh apa nek ngobrol. Ketoke sesuk-esuk ngejak ketemu nang sotonan. Ra iya ling rekayasa nek wong wedok iki pinter ning nuntute pinter. Padahal niki alamiah lho nek cara kenyataan sing berlaku secara umum iki alamiah sing jenenge wong lanang-lanang model ngeten iki sekali wis do duwe bojo iki uripe dipersembahkan dan diperuntukkan nang gone bojone wis ra dipikiran apa-apa mikire ya ming mbut gawe nalika mbut gawe ngen-ngene men supaya ngomahke cukup ngen-ngene men bojo anak iki do seneng wis rekoso ora diomongno pahit meneng wae lara dipet wis umum wong lanang kuwi umum wis kondang asli maksudnya alamiahnya yang mengalir itu seperti itu kakek wis angger muni nang omah ya ngrasake apik-apik nyenengke kae bojo anak-anak do apik-apik do nyenengke kae wis mempeng mbut gawe sing ana nang pikirane golek duit engko nggo mulihake ngomah kae ngantek kene wae trimo ngalah semangan enak ben bojo sak anak-anake dheke isih ngeleh wae meneng wae lara ngono ya ora dirasa lara sakjane lara ning ora dirasa lara lah kok jempolmu sikil tak ubet-ubet tak blebet putih iki apa ya Pak sing wedok takon ya biasa nang gawean iki ya wis ngene iki ya resikune nang gawean ngene iki padahal cetha iki jan kentepan rubuhan cor ayo dedel cor sikile kentepan kukune ceplok larane kaya ngopo mulih ngono ya ngomong ra lara
muni biasa njak gawe nang proyek iki kok ngene iki. Men supaya sing wedok karo anak-anake do ora mikir engko nek muni lara banget iki sakjane aku mah cerita, wah mah aku nang kono semaput 4 jam misalkan ngono. Wah, iku mah mikir jero walaupun nang gawean semaput ya ora omong. Ora cerita karena ora pengen gawe susah wong omah. Kuwi jiwa besare wong lanang sing nalika wis duwe tanggungan ra tau mikir apa-apa. Apa meneh kok nglirik wedokan liya. Ora kober. Ora kober nglirik. Justru wedokan liya kuwi ra dilirik malah muring-muring. Wedokan liya iki ora dilirik iki muring-muring, langsung ngirim WA. Kamu itu mati rasa apa piye? Kok mati rasa piye? Pendak dina digatekke kok ora dong. Lah ya kuwi pancen dilalae wedok liya saiki iki ngatek-ngatek ngono kuwi. Diomongi wong-wong kuwi kok. Kira aku tak nggo bahan ngaji kok. Ya nek kene ya ora ana sing ngetek kene iki. Kene ya ora mungkin dieteki. Ora masuk. Ora duwe kriteria. Mosok kok ngene dieteki wong wedoke piteng apa piye? Kok ngene dieteki. Apa dipikir arep dalap apane? Tampilan ya ora pokro. Cekelan ya ora duwe cekelan apa-apa. Kebonan titik wis entek rada suwe kok. Cekelan. Ya cekelan apa? Mula aman nek jenengan ora bakal dieteki. Ora bakal. Awake dhewe iki saman wis tuwek gek ra apa-apa ngene iki ayem ya ngaji ngenten iki. Ngaji terus engko nek ana dawuh ngamalke ngajine kuwi terus selalu memprogram murid dienggo nandur keapian ngalani ngamal saleh sing saoke-oke. Wis kuwi sing materine utawa bahane loro. Ana kalane awake, ana kalane bondone. Wong skedule Quran itu nek ngibadah nganggo loro niku. Jahadu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Jahadu berjuang sapa sira kabeh fi sabilillahi ing dalem dalane Allah. Le berjuang bi anfusikum nganggo awak ira kabeh wa amwalikum lan nganggo bondo ira kabeh. Kon berjuang ing dalem dalane Allah ya nggo awak ya nggo bondo karena sarana berjuang ya loro kuwi ning donya ya nggo apa. Ning sing kudu mantafsiri sing lafate fisabilillah. Sebabnya oke le nafsiri do kleru berjuang bela agamane Allah iki salah. Lah kok berjuang bela agamane Allah? Agama kok dibela iki piye to? Agama ki pantron, agama ki tetep ngono kuwi terus. Ambek runtuh donyane iki ya ngono kuwi agama. Ati sing dimaksud berjuang fisabilillah ing dalem dalane Allah, kowe iki berjuang nganggo awakmu, ngibadah nganggo awakmu, ngibadah nganggo bandamu, le ibadah
sesuai karo aturane Gusti Allah. Ling ibadah iki sesuai karo aturane Allah. Fisabilillah niku nggih. Dadi ling ibadah nganggo aturane Allah. Wong nek ra nganggo aturane Allah kleru. Nek ra nganggo syariate Allah kleru. Mula makna fisabilillah niku nggih aturane Allah. Ya ngelmune nganggo ngelmune Gusti Allah, niate krana Gusti Allah. Aja manut awake dhewe ning nganggo aturane Allah, ngecake awak nggo berjuang ing dalem dalane Allah niku misalkan awak salat, le salat niku pisan krungu dawuh Allah ping pindhone sesuai karo ngelmu salat. Wong ilmu salat ki ngene iki lha kuwi berjuang neng dalane Allah. Maksude neng dalane Allah ora mbela agamane Allah. Di bondo ngeten niku ya nek bondone akeh sesuai karo aturan syariate Allah. Cakne neng dalane Allah wujude zakat sedekah ngono kae. Ajeg jenengane nek terangke zakat sedekah iki tetep totoke ra krungu. Wis kuwi ajeg. Angel nek nggon gang ngono kuwi. Wis dek mben ning kemis ning minggu kliwonan diterangke kon lomo sebab cetil iki ra iso mlebu ning swarga ngaden ya tetep seprene panggah cetil iki. Mahono sing ngomong ra mlebu swarga ngaden ya ora apa-apa. Lha ngono ya wis. Wis angel nek ngono kuwi kok ya trima cetile. Padahal lomo ki ora luka malah kebak jan kula ngrasake banget des. Ngono kuwi iki dijoli nang donyane ya dijoli nglancarke rezeki tenan. Jan nglancarke rezeki sapa-sapa do seneng nek lomo niku. Sapa-sapa seneng. Allah ya seneng, malaikat ya seneng, wong ya seneng. Wong lanang-lanang seneng, wong wedok-wedok seneng. Wong lomo iku sapa-sapa seneng. Ning nek cetil, wes. Munyuk wis sengit kok. Cetil ki munyuk wis sengit lho. Lah wong sampean ki nggo gedang, nggo kacang kuwi ya ora nguncali. Dadi munyuk wis sengite pol, mula nginceng lena titik sikat. Doratok. Santai mawon nek urip niku wong bener apik niku nek cara logika yang terjadi tentang Yusuf karo Zulaikha niku mengke nganggo dalil kaya dalile wong tuwa-tuwa niku becik ketitik ala. Sing penting jenengan ki nandur kaapian lepas saka tuduhane wong-wong Allah sing tampil. Wong nuduh elek kleru nyebai elek kleru nyebai ora apa-apa nek pancen posisine bener Allah engko sing melindungi kita. Kowe mesti kuwi ra usah kuwatir san nek kerusuhane wong-wong iki wenengke wae. Ming swara kok dadak dirasa-rasane. Nek kula kok wegah wisen ngrasake ngono kuwi. Wong tak delok lambene kuwi nyebai kok. Apa meneh omongane kuwi kok mesti nyebai kuwi kok. Sing penting Gusti Allah niku wis. Kepenak angger lillahi tangalane dadi ayem tentrem. Tur ganjarane gedhe wis cetha niku. Niki sik teruske sesuk. Muga-muga diridani Allah, diberkahi Allah, dirahmati Allah, saged istiqomah le ngaji, pinaringan ngelmu manfaat, kaparingan kawidadan kawilujengan donya akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.